Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Dumateng ngersanipun para alim, para kiai, para sesepuh bini sepuh ingkang tansah kaula taati, para jamaah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, raos puji syukur monggo kita aturaken dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang paring dumateng kita nikmat-nikmat ingkang kathah, paring nikmat iman, nikmat Islam. Mugi-mugi lantaran kita syukur nikmat menika saged langgeng ngantos benjang sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sholawat ugi salam mugi tetep kaaturaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita ajeng-ajeng kita harapaken syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Para jamaah niki kula diutus ngajuli Yai Fuad Hariri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kula paosaken majaa fi dzunub, perkawis-perkawis akibat saking nglakoni dosa, akibat saking nglampahi kemaksiatan. Bismillahirrahmanirrahim. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhuma. Niki saking sahabat Jabir bin Abdullah. Dawuh ngeten, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Aku krungu Kanjeng Nabi niku dawuh ngene. Kana fima a'tallahu li Musa bin Imran alaihi salatu wassalam fil alwahi asratu abwabin. Tenggene papan utawa Taurat, alwah dimaknani Taurat. Tenggene Taurat ingkang Allah paringaken dumateng Nabi Musa niku diantarane wonten 10 bab ya, 10 permasalahan. Diantarane niki, fal awalu ma kutiba fil alwah, al awalu ya Musa la tusrikunna bi syai'an faqad haqqal qawlu minni la talfahanna wujuhal musyrikinan naro. Hei Musa, niki dawe Kanjeng Nabi mengutip saking dawuhipun Allah ingkang diparingaken tenggene Nabi Musa. Hei Musa, awakmu aja sampai musyrik nih aku, aja sampai menyekutukan aku karo liyane. Karena saya sudah berjanji, dawuhku wis hak, wong sing musyrikne aku besok wajahe tak melocotne ning neraka. Dadi wajahe bakal dimelocotne apa bahasa Indonesia ya? Wis pokoke meleleh krana dipanasne neraka. Dicairkan mangke wajah. Niki ancaman Allah dumateng tiang-tiang sing musyrik. Dalam arti napa? Wong sing menyekutukan Allah niki diancam dibakar nang neraka.
Dosa niku tidak ada sing ora di ngapura karo Gusti Allah kecuali cuma musyrik. Nek wong mati nggawa dosa musyrik iki dosane musyrik iki gak bakalan di ngapura. Tapi lek gelem tobat sadurunge mati ya di ngapura. Dalam arti ngeten. Terkadang tiang niku mati dosane akeh urung sempat njaluk ngapura. Niki harapan dimaafkan oleh Allah besar. Selama dosane mboten musyrik. Niku lak wonten ya ibna Adam lau atani bi qurabin khotoya. Ya anak Adam kowe kek sowan maring aku kok nggawa dosamu sak kebeke langit bumi. Selama di situ tidak ada musyrik tak ngapura. Tapi sing musyrik moh aku ngapura. Dosa syirik gak akan diampuni oleh Allah. Jadi saking welase Allah dumateng kawulane. Meskipun enek wong mati iku urung sempat tobat, peluang dimaafkan besar. Selama mboten musyrik. Apa maneh sadurunge mati wis gelem njaluk ngapura. Lha iku mesti dijamin di ngapura oleh Allah. Nggih. Kancang dadi jauhi perbuatan-perbuatan sing musyrik. Musyrik niku napa to? Menyekutukan Allah. Menyekutukan niku Allah itu gaene tandingan. Sing kudune nyembah niku cuma Allah tok, dhek duwe sesuatu yang diagungkan selain Allah. Ora kudu disembah munduk-munduk, sembah munduk-munduk kan karuan jelas kufur ya. Niki wonten sing mengagungkannya seolah-olah kaya ngagungne Allah niki ya ora oleh. Niki kathah. Utawa musyrik niku sing cilik-cilikan, ya meskipun cilik tapi musyrik. Niku ngamal ora krana Allah. Kudune nggih. Wong ngamal niku lak kudune kur lillahi taala tok. Krana Allah, bukan karena yang lain. Lek krana yang lain berarti dia menyekutukan Allah. Kudune Allah tok kok dibagi. Iki sitoke Allah, sitoke angge iki kan ngoten. Jenenge napa niku? Riya. Wong riya niku ya sirik tapi cilik. Ngoten iki. Oh cilik-cilik oh sirik bahaya. Niki ancaman yang pertama. Pertama yang ditulis ten Taurat niku tulisane ngoten. Waskurli wali walidaika ufika apa iki? Al-matali fa'ani ahfidhuka min mahalik wa ansalaka fi umrika wa uhyika hayatan thayyibah wa unkilaka wa uqabbiluka ila khair minha. Sing nomor loro dipeseni wis syukura maring aku lan syukura maring wong tuwa loromu. Nek gelem ngono tak jaga sangka perkara-perkara sing ngrusakne. Saya jauhkan kamu dari perkara-perkara yang membahayakan. Syaratnya apa? Syukur maring Allah, syukur maring wong tuane. Sakliyane dijaga sangka perkara sing ala, nggih, wa unsilaka fi umrika, tak kei umur dawa, panjang umur. Wa uhyika hayatan thayyiban, uripmu tak kei urip sing apik. Wakeh niki. Terus wa angkuluka wa uqabbiluka ila khair minha, taklih awakmu menggone sesuatu sing luweh apik. Wis dikek urip apik tapi dipindah maneh sing luweh apik. Syaratnya syukur maring Allah, syukur maring wong tuwa. Jenengan ngerti syukur ini maknane apa? Matur suwun ya Allah, ngoten nggih. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi niku pernah sholat malam ngantek suwi, kadang ngantek gentole abuh, ngoten nggih ceritane niku. Ditegur karo garwane Siti Aisyah. Kanjeng Nabi jenengan niku wis dijamin dosane di ngapura,
bahkan dijamin mesti swarga. Lah nyompo kok ngoyo-ngoyo salat ngantek abuh ngantek suwi. Jawabane Kanjeng Nabi. Jawabane pripun? Karena saya ingin menjadi kawula sing bersyukur. Dadi bersyukur niku melakukan sesuatu ya, yang perkara sing dilakoni niku menunjukkan jenengan mengagungkan zat sing paring nikmat ya menika Gusti Allah, kuwi jenenge syukur. Nah, melakukan niku ada dengan hati, ada dengan lisan, ada dengan anggota badan. Dadi wong syukur niku siji mempeng ibadah. Krana ngagungne pangeran niku carane diantarane ibadah. Ya alhamdulillah tok tapi gak sholat, gak syukur. Nggih. Wiridane alhamdulillah, tapi waya sholat gak sholat. Ora syukur. Karena napa? Kamu tidak mengagungkan yang memberi nikmat. Unine penak Pak syukur, tapi nglakonine angel. Terus syukur malah mengagungkan pemberi nikmat niku jenengan menjauhi larangan. Iku termasuk mengagungkan Allah. Nggih, muni syukur tapi terus kelakuane ra karu-karuan. Jenenge ora syukur. Dadi mboten cukup alhamdulillah tok. Ya, buktikan perbuatanmu, ucapanmu, atimu maring perkara-perkara yang menunjukkan kamu itu mengagungkan yang memberi nikmat. Niku jenenge syukur. Carane piye? Ngibadah terus ngedoi maksiat. Jadi Kanjeng Nabi sampai sikile abuh karena dia ingin bersyukur kepada Allah. Aku wis dikai nikmat sing akeh, bahkan nikmat diangkat dadi nabi ini nikmat besar. Syukurku yo ngene iki. Dan padahal nikmate Allah niku ora kena dihitung dan selalu terus menerus. Berarti syukur yo terus menerus. Jenengan ngira wong iso lungguh niki nikmat mboten? Kathah lho wong gak iso lungguh, Pak. Nang rumah sakit do metenteng. Dikira iso ndoprok penak niki ora nikmat niku. Disyukuri. Lungguh ya iso ngentut sembarang nikmate wa in ta'udzu nikmatallahi la tuhsuhane. Lek nikmate Allah niku mbok hitung ora iso saking akeh. Dan nikmat iki terus. Di antara pertama nikmat ijab jenengan diwujudne dari oleh Allah. Mbiyen ra enek saiki enek iku nikmat banget. Sesuatu sing wujud karo sesuatu sing mboten wujud niku sae pundi? Saya sungguh wujud. Berarti jenengan diwujudnya niki nikmat mboten? Disyukuri mboten? Syukuri. Piye carane? Ngibadah nggih. Niku jenenge syukur nikmat. Dadi ora cukup wiridane tok alhamdulillah. Kelakuane nggih, mulute digawe sesuatu yang menunjukkan mengagungkan Allah. Piye? Zikir. Niki wau wis gawe pikiran, gawe maca Quran, lek ngomong sengapi. Nggih, munine alhamdulillah banter, misuwe banter gak syukur. Karena napa? Lisane urung mengagungkan Allah. Jadi syukur iku angel, boten cuma alhamdulillah tok. Niku baru lisan, urung awake dikai tangan genep. Genep teloro tur yo imbang. Wonten to makhluk sing sengkleh sitoke cilik sitoke gedhi. Enek sing drijine kurang, enek sing drijine kakean barang. Gak pantes to nggih. Lah jenengan dikai genep. Disyukuri. Damel ngibadah. Nggih. Gunakan pemberian Allah untuk mencari ridhanya Allah. Tangan ini gunanya apa? Apa yang bisa dilakukan tangan untuk mencari ridhanya Allah? Piye? Ngelus-ngelus bojone. Lho niku kan ngibadah to ya. Sing duwe bojo sing gak duwe bojo niki protes iki.
Saya anjurkan yang janda atau napa niki duduk rabion. Ben iso kena nggih ibadah sing rupa lus-lusan niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mripat gawe golek ridane Allah, diciptakan kangge apa? Perkara apa ya sing iso menyebabkan Allah ridho? Ya Allah suka dengan saya dengan menggunakan mata saya. Mulane kon ngaji niku ben ngerti iki sing apik iki sing elek, ben jenengan saged syukur. Bismillahirrahmanirrahim. Kok omahno lali jelas ya. Kecuali sing gelem nulis nyatet iki lali duka nggih. Wong niku kan 40 tahun ke atas iki kan mulai ingatannya menurun ya dah, pandangannya menurun, kekuatannya menurun. Wis pokoke nikmat-nikmate Allah mulai disudo. Ngene lek ngaji powede ra nggawa apa-apa. Buku gak nggawa, pulpen gak nggawa. Wis dalile apa? Al ilmu fi sudur la fi sudur nek kaya. Ilmu itu di dalam hati bukan dalam tulisan. Tapi kok mah lali. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi nggih syukur Allah carane begitu. Nek syukur mari wong tua ya agungkan wong tuane panjenengan. Muliakan wong tuane panjenengan. Lek ngene iki awakmu nggih panjenengan saged nglampahi ngeten iki. Wow, napa? Dijauhkan, dijaga oleh Allah dari sesuatu yang merusak jenengan. Jelas Pak, wong niku lek ahli ibadah niku karo Gusti Allah mesti dijaga dari sesuatu yang merusak. Terutama sesuatu sing nyilakane sangka nanti di dalam kehidupan di akhirat. Jenengan niku lek purun zikir, purun deres Quran, jauh dari maksiat. Roh dosa niku wis enggak tertarik sama sekali. Nggih. Diragatono, dibayarono moh wae. Karena dijaga oleh Allah. Karena Allah niku wis dawuh, aku lek seneng karo kawulaku, aku rela dadi tangannya, rela dadi kakinya. Niku hadis qudsi ya. Fa idza uhibbu ya ma yataqarrabu abdi. Pripun hadis qudsi niku. Lek anak kawula niku mendekatkan diri kepada saya dengan mengerjakan perkara wajib terus perkara sunah sehingga saya cinta kepadanya. Nek aku wis seneng, aku rela dadi tangane sing digawe nabuh, aku rela dadi sikile sing gawe mlaku, aku rela dari mulut sing gawe ngomong. Niku maksudnya ngaten, tangan, kaki, mulut semua dijaga oleh Allah. Ya. Jadi lek wis dicintai Allah, tanda-tandane anggota badannya semua dijaga oleh Allah dari hal-hal yang merusak. Engko maksiat lah. Jenengan undang kiai-kiai niki undangan mengke acarane elektronan. Wah, penyanyine jos-jos. Kiyaine rawuh mboten? Rawuh ndos iki. Karena napa? Insyaallah lek derajate sebut kiai niku paling ora wis dicintai Allah nggih Pak nggih. Oh, diundang elektron ya ora teko. Put to yai mengke kula jemput ya. Mengke mulih kula sangoni. Moh. Ya, niki jenenge dijaga. Jenengan ora usah diundang kok enek info di mana nanti sana, wah hadir ya. Karena apa? Ora patek dijaga karo pangeran. Karena apa? Gung patek dicintai. Sebabnya apa? Ngibadahe jekku kurang, fardune bolong apa maneh sunah. Jadi dekatkan diri dengan Allah dengan cara fardu, langsung wajib jenengan beresne ditambahi dengan ibadah sunnah. Niku sing nyebabne Allah cinta kepada kawulane niku lek gelem ngibadah sunnah. Tapi sunnah niki mboten saged dilampahi. Lek wong niku wajibe urung genep. Kok enek wong salat qobliyah ba'diyah. Nggih umpamane zuhur, qobliyahe 4. Engko ba'diyah 4 tapi dhuwure gak salat. Iki gak enek wong iki. Nggih. Ramadan kok ora poso nggih. Lah kok Senin Kamis poso iki gak enek wong iki. Cara enek wis
gumun aku lagi. Lumrahe wong poso Senin Kamis niku mesti Ramadane beres. Wong salat sunah niku mesti fardune beres. Bismillahirrahmanirrahim. Kula lanjutaken nggih. Bersyukur kalau Gusti Allah dijanji ngaten umure panjang, dijauhkan dari kerusakan, dikai urip sing apik, dipindah ke sesuatu yang lebih baik. Bismillahirrahmanirrahim. Wala takhlif bi ismi kadziban wala asiman fa inni la utahhiru wala uzakki man lam yatanazzahni. Ya. Tanazzahu tanazzahni wa man lam yu'azzim asma'i wa lam yu'azzim asma'i. Awakmu aja gaene sumpah memakai nama saya untuk kebohongan. Iki peseni karo Allah. Musa, aja gampang sumpah, apalagi terus memakai nama saya demi Allah. Sebab sumpah kan mesti harus membawa nama Allah. Nah, wong Arab biyen nek sumpahno demi bapak ibu saya. Jane sumpah niku harus memakai asmane Allah. Demi Allah atau sesuatu yang dimuliakan oleh Allah, demi Ka'bah. Kok wis sumpah nyebut-nyebut nama saya untuk berbuat kebohongan, awas. Dawuh Allah. Besok dosa-dosamu ora bakal tak resiki, ora bakal tak ngapura. Wong sumpah niku sakjane elek wong sumpah niku. Apa maneh sumpahe goro. Sumpah niku lak sakjane nggih taukid. Tapi wong niku nyun sewu, kena dititeni Pak. Wong niku lek gaene sumpah, iku berarti gaene ngapusi. Karena napa? Dia melihat orang lain niku seperti dirinya sendiri. Aku lek dijak omong wong kok ora disumpahi aku ora patek percaya. Makanya ketika dia ngomong dengan orang lain ya gawe sumpah ben wong niku percaya. Dan biasane wong kakean sumpah niku yo gaene ngapusi. Berarti namanya Allah jangan dibuat untuk sesuatu sing bohong apalagi untuk dosa. Niku biyen ya rahasia. Kenapa Nabi Adam niku sampai tertipu karo iblis? Dibisi iblis. Nabi Adam tahu, lah iku karo Allah di pohon niku nggih enggak boleh didekati. Apa maneh dipangan wae. Tahu Nabi Adam, enggak mungkin terbohong. Tapi karena iblis niku bersumpah memakai nama Allah. Nabi Adam tidak punya suudzon karo iblis, mosok memakai nama Allah untuk kebohongan. Akhirnya percaya. Niki wong sing lugu-lugu Pak, wong sing atine resik-resik itu gampang dihapusi. Apa maneh terus menyebut ngeten niki. Nyebut-nyebut demi Allah wis gampang mawon. Karena pancen atine iki enggak husnudzon terus. Karo wong niku enggak ana pikiran elek. Dadi Nabi Adam gelem niku gara-gara iblis memakai nama Allah. Demi Allah, kalau kamu memakan ini, kamu tahu enggak artinya khulud? Khulud niku namanya langgeng. Jadi iku dikatakan wit khuldi, wit kelanggengan, welek mangan kuwi langgeng neng swarga. Tik memakai nama demi Allah barang. Kira Nabi Adam tandang. Mulane selain nama Allah niku yang sering kita sebutkan Bismillahirrahmanirrahim. Ya bismillah maknanya kelawan nyebut asmane Allah. Bismillah niki sesuatu apapun, perkara sing apik kok di bismillahi mesti barokah. Gitu. Mulane ana hadis kullu amrin dzibadin la yubtada'u bihi bi bismillahi fa huwa aqta'u. Sesuatu sing apik kok ora dimulai kelawan maca bismillah kuwi buntung. Nah buntung niku maksudnya ai qalilul barokah. Barokah titik. Jenengan dahar kok ora maca bismillah segone gak patek barokah.
tenan niku. Sun sewu bahkan jenengan duwe anak kok mbiyen gak bismillah dhisik, gak patek barokah iki anake. Mbothik-methik wae. Kalingan gak mbiyen lek bismillah. Dadi aja nyalahne anake mbiyen ora di bismillah. Dadi asmane Allah niku ketika disebutkan yang suatu sing baik pasti membawa barokah. Mulane barang niki bismillah niku mboten pareng dibuat untuk sesuatu sing maksiat. Nggih. Anak wong ngutil ben selamat tak bismillahne. Allah. Iku malah dosa maca bismillah niku. Dadi lek nggih nyolong nggih ngutil aja bismillah, miso wae malah gak apa-apa. Tapi lek bismillah malah dosa macane bismillah ditambah dosane nyolong. Tahu kan? Kadang enek lho Pak iki. Ben selamat bismillahirrahmanirrahim. Karo tangane bereaksi. Barang yang jelek baik jangan dicampur karo barang elek. Kadang kita kan dibanding-banding ning ngenten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak nglakoni apik perkara sing baik, biasakan bismillah ben barokah. Iki aja sumpah gawe jenengku. Nggih, gak tak ngapura dosa-dosamu. Wala yahsudin nasa ala ma ataituhum min fadli fa innal hasida aduwwun li ni'mati apa ya radun li qadai sakhitun li qismati allati qasamtu bainal ibadi wa man lam yakun kadzalik falastu minhu wa laisa minni. Musa, awakmu aja hasud karo wong liya. Kowe lek hasud gak masuk golonganku, aku ya ora masuk golonganmu. Dalam arti wis ora takoni lek hasud. Jenengan ngerti hasud? Hasud niku cara saiki apa bahasane? Iri ya, drengki. Ngene ya. Hasud niku melihat orang lain mendapatkan nikmat dia tidak senang. Bakul jejer, tanggane payu ngene jenengan gak payu, gremenge. Tidak senang dengan melihat orang lain mendapatkan nikmat. Iki jenenge hasud. Sering to ngeten iki. Terutama wong-wong sing profesine padha. Padha sak kantore sitoke gajine naik sitoke ora, sing gak munggah niki wis pewegel. Iki jenenge hasud. Orang yang hasud, wong sing hasud niki jerene Allah. Wong iku termasuk dadi musuhe maring nikmatku. Ketika kita melihat wong liya oleh nikmat, awake dhewe pegel, niki berarti kan kita memusuhi nikmatnya orang lain. Ya. Padahal wong niku lek pegel, lek enek wong ora nikmat, niku menyebabkan dia terhalang dari nikmat itu. Mulane wonten dawuh lek pengen ndang oleh nikmat sing padha karo kancamu, lek kancamu oleh nikmat kuwi malah bunga. Iki ya, kita anak wong iso haji kita senang. Malah ziarah ndongakne ngeterne Buddha karena berharap bendang ketularan haji. Jomblo-jomblo lek diundang kancane rabi teko senengo bendang ketularan rabi. Diundang gak tahu teko ya gak payu-payu. Oleh nikmat temannya oleh nikmat malah bungah bendang ketularan iki dawuh Allah. Nggih, wong niku lek hasud musuhnya nikmat. Dadi nikmate emoh wong mara nang gone musuhe. Nggih ta? Oh, terbukti lho niki. Ya Allah, wong dawuh pangeran mesti bener. Selain memusuhi nikmat, wong hasud niku adalah menolak qadae Allah. Menolak pestane Allah. Lho, menungso niki lak wis ditakdir ana jenenge qada, ana jenenge qadar. Qada niku ketetapan Allah pada zaman azali, qadar niku adalah pelaksanaan dari ketetapannya Allah. Contohnya mbiyen jenengan di zaman azali, zaman yang dalem sadurunge enek
makhluk. Nggih, alam niki dereng wonten niki jenenge zaman azali. Allah sampun menentukan. Kok nang Madiun ana wong jenenge Ki. Engko umure sakmene, rezekine sakmene. Nah, niku jenenge qadha Allah. Ketetapan Allah zaman azali. Nah, nanti dilaksanakan berupa takdir. Akhirnya pada dina iki lahirlah ini, uripe engko dawane sakmene, rezekine sakmene iku takdir. Dadi qadha qadar gandeng dan semuanya dari Allah. Jenengan per-a niki sampun ditaker nikmate dhewe-dhewe. Nggih. Gak oleh nyalahne kowe nyampo bakulamu sepi gare kono ya buka bakulan. Gak rezekine wis diatur karo sapa? Dhewe. Kan ngoten. Ya mungkin secara zahir ya bener kadang. Tapi kita harus sadar nek semua niku sampun diatur karo pangeran. Pancen sakjane wayahmu ki wayahe seret. Ya jelalah kono ya pas buka padha mbek warungmu, padha mbek tokomu. Jane cara kono gak buka ya sakjane nggonmu ya panggah seret. Nah, wong sing hasud niki koyok-koyok orang itu menolak ketetapan Allah. Wong iku oleh nikmat kan sudah ditetapkan oleh Allah, kok dhek gak seneng. Dadi cara kanune protes, ya Allah nyampo kok niku oleh nikmat. Mulane wong hasud niku selalu mendapatkan azab yang terus menerus. Karena napa? Nikmati Allah niku selalu datang. Gitu. Sing kene iso ngene, kene pegel rung ilang tanggane kene wis iso liyane. Akhirnya dipenuhi hatine niki dengan kebencian. Nggih. Wong ora duwe masalah apa-apa, gak enak apa-apa, tapi pegel. Gara-gara napa? Ora trimo nyawang liyane oleh nikmat. Niki hidupnya tersiksa terus niki. Karena nikmatnya Allah terus datang. Nah, iki di penyakit niki penyakit hati kudu diilangi. Carane nggih ngenten niku sadar iki wis bagiane dhewe wis ditakdiri oleh Allah. Aku pegel lho, lek kuwi pancen bagiane oleh nikmat, kebencianku tidak akan bisa menolak nikmati Allah. Tiwas ngenes dhewe. Gitu. Ya, malah niki ancamane kan besar. Kowe lek hasud ora golong aku. Aku ya emoh malok kowe, dawuh Gusti Allah. Nolak takdiri Allah, nolak qadae Allah, dibenci karo nikmat. Nah, niku wong hasud. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, nikulah diantarane sing wonten ten kitab Taurat sing dicuplek Kanjeng Nabi. Wes pun niki hadis lintune. Niku pun beres. Kula liwati. Qala al-Faqih rahimahullah taala. An Muhammad bin Ka'ab al-Qurtubi al-Quradi, saking Ka'ab al-Quradi, Muhammad bin Ka'ab al-Quradi. Qala dawuh sapa Muhammad bin Ka'ab. Qala Rasulullah, Kanjeng Nabi dawuh ala minbari ing atase mimbar. Jadi Kanjeng Nabi niki kaya khutbah. Khutbah utawa pengajian tapi di atas mimbar. Nah niki berarti sing nyekseni tiyang kathah. Seksine tiyang kathah. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Saya durung ngomong Kanjeng Nabi, faqabatu kafau al-yumna. Astane sing tengen iki digegem nih. Sumakala kitabun kataballahu fihi ahlul jannah bi asma'ihim wa ansabihim wa la yuzatu fihim wa la yunqasu. Ketetapan Allah yang sudah Allah tetapkan, Allah wis membuat ketetapan. Nengkono ditulis nama-namanya ahli surga. Anake sapa, pake sapa ditulis jelas. Kisah ahli surga ditulis. Nggih. Nah. Iki wis ora iso ditambahi, ya ora iso dikurangi. Dadi wong bejo karo cilaka niku oleh Allah sudah ditetapkan sejak dulu. Nggih, wis ngaran wis qadha ya Allah. Jenengan iki karek termasuk sing bejo atau cilaka kita enggak tahu to nggih. Kita enggak tahu. Tapi wis ditulis. Ngoten nggih. Bocorane kita enggak mboten diparingi pirsa.
Niki sing dawuh Kanjeng Nabi karo gegem ngeten. Jenenge wis ditulis sak jenenge bapake, nggih. Ora kena ditambahi, ora kena dikurangi. Dalek ngene wala ya'lamanna ahlul sa'adah bi amali ahli syaqa hatta yuqalu lahum hatta yuqala bi annahum minhum balhum summa yastanqidhuhumullah ta'ala bi qada'i minas syaqa ila sa'adah qabla al-mauti walau bi fawatin naqati. Ketahuilah wong sing ahli surga calone sing jenenge sampun ditulis niku wau. Dawuh Kanjeng Nabi. Niki lek nang donya niku umpamane nglakoni amale kaya amale ahli neraka. Wis maksiat tok. Tapi jenenge wis ditulis dadi ahli surga. Mengko nggih. Lek arep mati niki karo Gusti Allah diselamatkan. Didadekne wong apik. Dadi lek wis jenenge ditulis dadi ahli swarga, seumpamane uripe ning donya iki amale kaya ahli neraka, bahkan wong ngarani wis jelas neraka. Ya nang hadis lintune disebutkan kaya nerakane karek sakilan, saking cedhake. Kelakuane saking nemene lho, Pak. Salat ora, tapi maksiate banter, poso ora, maksiate banter. Wis nggih. Tapi lek catetane niki ahli sa'adah, ahli kebejanan, iki jelalah arep mati. Nek kono disebutkan dengan jarak kira-kira sak wektune ngepoe powane unta. Sedeluk banget sadurunge mati diparingi tobat. Lho kathah to ngeten iki. Nah, akhirnya dadi ahli swarga. Krana apa? Tulisane wis ahli swarga. Lah niki ngelingne kula panjenengan meskipun sakniki dadi ngono nggih kersane sae-sae ngeten iki belum menjamin gitu, belum menjamin. Begitu juga wong sing saiki ora salat ora sembarangan wis sabone ora karo-karuan iku ya urung jamin lek iku mesti cilaka karena catatannya kita tidak tahu. Lalu wis ngene iki piye? Engko jenengan mulai ngaji terus kendor wis. Rasa ibadah ae. Takdire wis dadi. Niki kehati-hatian kita, nggih. Kita ngibadah tidak ada salahnya karena kita menjalankan perintah. Kita tidak maksiat juga tidak ada salahnya, ora enek rugine karena kita juga menjalankan perintah untuk menjauhi maksiat. Mulane enek dawuh niku wali sinten. Aku mlebu neraka meskipun amalku akeh, aku lebih senang daripada aku didadekne ahli swarga tapi dosaku akeh. Lho aneh to nggih. Karena napa? Kalau saya dosaku akeh, kok dilebokne swarga? Nang swarga aku isin karo pangeran. Isin aku. Tapi ya nang donya kelewajingan kok roh dadi ahli swarga. Isin aku nang swarga, gak nikmat. Arep ngene sungkan, arep ngene sungkan. Nah, tapi lek umpamane dosaku akeh terus aku disebutne neraka, saya juga tidak malu. Karena saya sudah diperintah Allah melakukan perintah kok jelas pangganan neraka, saya bangga saya tidak malu dengan Allah. Jadi umpamane saiki anu, ya harus dipertahankan. Aja bar ngaji iki, duh penjelalah catet aku elek, rugi nek aku salat ora. Mulane kan wis Allah mengutus para rasul. Nggih, mengutus para rasul. Niku untuk menunjukkan kira dalane swarga, iki dalane neraka. Berarti ya penting amal niki. Mulai sesuatu yang ahli surga, ahli neraka, ini kok ada tanda-tandanya. Di antaranya niki hadis Kanjeng Nabi kan kata, wong lek seneng ngaji iki berarti wis lewat dalane swarga. Mosok lewat dalane gak teko nggon kan kebajut. Ya kathah kan wong lek salat dijanjeni Allah swarga. Mosok wis salat kok ora. Tetapi kita yo dikon hati-hati niki wau nama kita sudah dicatat.
golongan surga atau neraka sudah ditentukan oleh Allah. Dalam arti ono wong ora oleh jumawa, juga ora oleh sombong. Jumawa rumangsa wis apik terus rumangsane ora bakal kepleset. Ya, kita juga boleh sombong, rumangsane wong elek-elek niku mesti neraka karena catetane awake dhewe ra ngerti. Kuncine napa? Al a'malu bi khawatimiha. Barang wong iku katakan apik utawa elek tergantung pungkasane. Nggih. Mulane kita niku kan enek sing jenenge penyakit ati niku jenenge al-amnu min makrillah. Merasa aman dari olehnya Allah bolak-balikne ati. Saiki seneng sedelu engkas dadi benci saged mboten? Saged nggih. Urung rabi iki serumpangsane sehidup semati sampai anak putu sampai surga apa itu sampai kehidupan di akhirat. Rabi lagi hitungan dino pirang dino pegatan. Allah membolak-balikkan hatine kawula niku semudah kita membalikkan telapak tangan. Isuk dele sore cek dele ya ora apa-apa. Lah ora diapa-apane arep dadi apa ya panggah dele. Lah lek digawe tempe ya isuk dele iso sore iso dadi tempe. Pun nggih, paham iki ya. Dadi Allah sudah menentukan ahli surga. Amal kita di dunia niki belum menjamin, tapi kita tetap harus beramal karena itu perintah agama. Kita tetap harus menghindari maksiat karena itu ya perintah agama. Aja kur ngandelne takdirku piye ya. Mulane ketika Allah menghendaki seseorang itu menjadi seperti ini, seperti itu, Allah akan memudahkan dia untuk menjalani apa itu? Proses ke sana. Jenengan niku umpamane dikersakne dadi dokter. Jelalah sekolah niku ya jurusane ya dokter, Pak. Tampa nang kedokteran gitu Pak nggih. Aku ora tau roh dokter wis gelare umpamane sarjana apa kan gak enak. Ya, ngoten. Karena ya Allah menjalankan itu sesuai dengan hukum alam. Nek ngarani sunatullah. Wong nek ciri-ciri ahli swarga ya ciri-cirine mampu ibadah. Dijalankan ke arah dalan-dalane swarga. Mulane Allah mengutus para nabi. Ki lho carane ahli swarga duduhno calane mlebu swarga. Sing ora gelem berarti iki dalane neraka. Kuwi rasah mbok duduhno kuwi wis ngerti dhewe. Ya mulane gak enek to nabi yang mengajarkan tak dudu dalan neraka kan. Hati-hati iki dalan neraka ngoten mawon tok. Pun iku separuh hadis. Kanjeng Nabi karo gegem ngene. Semangat niki ngomong. Wala ya'lamanna ahlus saqa bi amali ahli sa'adah hatta yuqala ka'annahum minhum balhum wa la yastakhrijannahum minhum summa la yastakhrijannahumullahu qabla al-mauti walau bi fawakin naqatin. Dan beramalah ahli celaka dalam arti ahli neraka. Kuwi beramalah kaya amal yang baik. Sehingga orang-orang niku nyangka iki mesti iki wong apik iki, amale apik. Tetapi catatan Allah dahulu dia niki calone neraka. Jelalah arep mati kurang sedeluk kepleset. Akeh Pak contone niki. Nggih. Kenal iblis? Nah, niku mbiyen apik napa elek sadurunge? Sae to nggih, wis. Kenal Barsesa? Lho kenal mboten? Omahe gang apa? Barsesa niki ulama besar, muridnya banyak sampai di antara karomahnya niku muridé mawon iso berjalan di atas awang-awang. Weh. Wah enak lho wong biyen iso mlaku nang dhuwur banyu, ngoten nggih? Iso mlaku nang dhuwur awang-awang. Sampai kula mbiyene pengen duwe cita-cita iso ngono. Ya Allah. Niku akhirnya kepleset. Dadi cilaka karena catetane cilaka. Kuwadah niku. Nah niku Allah membuat ibarat ben orang-orang setelahnya niku mengambil pelajaran ternyata nggih
ternyata amal baik yang kita lakukan ora oleh dibangga-bangga nih, belum menjamin. Tapi ya wow kalau baleni ojo, tapi ya ojo diremehni. Terus Kanjeng Nabi dawuh, as-saidu man saida bi qada'illahi ta'ala. Wong sing beruntung yaiku orang yang beruntung karena ketetapan Allah. Jadi bukan karena amalnya, tapi karena sudah ditetapkan oleh Allah. Ya sakjane amale awake dhewe niku mawon ya atas ketetapan Allah. Jadi ini kan mboten wonten napa-napane. Ya. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kamu, Allah yang menciptakan apa yang kamu kerjakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal a'malu bi khuwatimiha, dan amal iku tergantung pungkasane. Gajul ya aja suwi-suwi. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula tambahi gamale. Waruya Fadalah bin Ubaid an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala fi hajatil wada. Niki Kanjeng Nabi dawuh pas haji wada, haji terakhir Kanjeng Nabi. Dawuh ngoten, ala ukhbirukum bil mukminin. Apakah kamu mau saya tak kayak weruh? Saya beritahu siapakah orang mukmin itu. Al mukminu man aminahu wa aminahun nas ala amwalihim wa anfusihim. Wong mukmin itu maknanya wong sing duwe iman. Dawuh Kanjeng Nabi, sapa wong mukmin iku? Wong mukmin iku wong ya orang yang mana orang lain di sekitarnya iku merasa aman. Baik hartanya, baik harga dirinya, atau baik jiwanya iku aman. Amor karo kuwi merasa aman. Iku jenenge wong mukmin. Dadi ndekek barang tenang ae gak bakalan ilang. Koncoku mukmin, dia tidak akan menyakiti harta saya, ora bakal dijiko. Mukmin iki ra doyan barang haram. Ya ora gelem menyakiti orang lain secara fisik, aman-aman mawon. Jadi ketika orang lain berada di sekitar kita merasa nyaman, ora kuwatir aku engko disakiti, ora kuwatir dilokne, ora kuwatir diambil hartanya, berarti kita orang mukmin. Delek amor wis wedi, duh iki teko cilaka iki. Hati-hati ya, dompetnya disai hati-hati lah iki dereng kategori wong mukmin iki. Karena tidak bisa ndadekne aman orang di sekitar dengan datangnya dia malah repot kabeh. Iku dawuh Kanjeng Nabi nang haji wada. Wong mukmin iso ngono kuwi. Wa muslimu man saliman nasu min lisanihi wa yadihi. Lah lek wong muslim, muslim niku wong Islam. Islam niku anune barangnya, apa iku? Islam niku carane masdari. Aslama yuslimu islaman iki. Muslim niku pelakunya. Wong sing nglakoni agama Islam jenenge muslim. Sapa wong muslim iku dawuh Kanjeng man saliman nasu min lisani. Orang yang orang lain niku merasa selamat dari omongane. Dadi lek ngomong karo wong kuwi enak, ora menyakiti. Karena wong mukmin itu kan haram hartanya, haram jiwanya, haram kehormatannya, ya toh? Haram hartanya enggak oleh dicolong, enggak oleh hartanya enggak oleh dijiko. Haram harga dirinya enggak oleh disakiti. Dirasani dosa, dilokne dosa. Membuat julukan orang lain sing wonge ra seneng niku ya ora oleh. Wah iki jenengan lakop niku nggih. Bojone lemu celuk gembrot. Brot. Ya mungkin lek karo bojone dhewe gak sepiro wis wong liya. Ya, jeneng lakop. Gak oleh gawe jeneng wong apik-apik jenenge apik, terus celukane elek-elek nih. Menyakiti
harga dirine iku ya. Mulane ngrasani haram, nggih, ghibah haram, mencela haram iku kan ngoten. Lah lek wong Islam iku lesane niku gak ngono kuwi. Wal mujahidu wong sing perang niku sapa? Man jahada nafsahu fi taatillah taala. Wong sing diarani mujahid, wong sing perang niku orang yang bisa mengalahkan nafsunya untuk melakukan taat. Awake dijak perang, dijak mempeng taat maring pangeran. Lho. Aja dikira jamaah ngaji niki enteng lho, Pak. Niki bagi mereka sing urung tahu abot niki ngaji. Salat jamaah abot, butuh perjuangan pertama niku membiasakan niku. Nggih mboten? Dan niku jenenge jihad seperti itu. Ora kudu jenengan ngangkat perang malah perang. Ngalah paling mesti kalah nek jenengan perang. Lawan nafsune jenengan. Nafsu niku keinginan-keinginan jenengan. Karena kita oleh Allah manusia niku didesain punya akal dan punya nafsu. Lek menang nafsune berarti jenengan koyok kewan, tapi lek menang akale iso koyok malah malaikat. Nah, mulane nafsu niku aja dituruti, dilawan. Aku kok pengen dolan nafsu iki. Tapi dilihat dulu dolane iki ada unsur taate apa gak. Lek kok dolan kok nuruti kesenengan berarti ini nafsu. Piye iki dilawan, aja turuti. Aku yamene kok wis pengen mangan ya. Cek wareg apa wis luwe. Lek cek wareg berarti nafsu iku. Kur pengen nuruti enake mangan. Ndelok wis dadi ahli swarga ora apa-apa cek ahli donya. Ahli surga niku makan bukan karena lapar tapi karena pengen. Gitu. Jenengan pengenin apa? Pengenin apa? Lah niku ahli surga langsung keturutan. Nggih. Tapi lek ning donya keinginan sing gak perlu iku jenenge nafsu. Ndelek maeme karena untuk ben awakku ben kuat, karena ya pancen wayahe mangan luwe tenan. Ya. Ben sehat lah iki berarti ada unsur taate. Kuat nggih ibadah tapi kur nggih nuruti enak, mangan, nuruti kesenengan iku nafsu, dilawan. Lah iku kalah akeh wong sing kalah, Pak. Kata orang yang kalah dengan nafsunya sendiri. Karena nafsu iki musuh tapi nyeneng nih. Apa enek musuh sing nyeneng nih? Gak enek to, Pak ya. Ya kur nafsu iki tok, musuh nyeneng nih. Sesuatu yang menyenangkan tidak akan terlihat jelek. Meskipun iku elek. Lho jenengan seneng mana ibu-ibu iku. Seneng karo wong lanange. Meskipun wong iku tesek ireng. Di hadapan dia niku mbangir. Bersih mulus. Padahal yo wireng karena apa? Ketika kita cinta sesuatu, aibnya tidak akan kelihatan. Jenengan senengane nurupin nafsu iku elek, gak akan kelihatan jelek karena seneng. Lah iku padahal musuh, kon musuhi. Zaman akhir niku kita iku kakeh kalah iku karo nafsune dhewe. Nggih. Musuhe sangka jero tur nyeneng nih kan melawan awake dhewe niku. Ya Allah. Iya. Jenengan pengen diarani ahli perang, ahli jihad, lawan nafsu jenengan untuk taat. Yang terakhir dari Kanjeng Nabi wal muhajiru man hajaro adzunub wal khotoya. Muhajir orang yang hijrah. Saiki ana istilah hijrah nih, oke. Sapa iku? Orang yang meninggalkan dosa, meninggalkan kesalahan. Biyen gak sholat, elek to gak sholat niki, saiki terus sholat, jenenge hijrah. Biyen gaene mendem, saiki mari yo mendem, jenenge hijrah. Engko lek nek sing ngajak nah ya pikir-pikir ke. Hijrah gak tenanan iki bali. Lek biyen zaman Kanjeng Nabi hijrah kan maknane pindah dari Mekah menuju Madinah niku secara hakiki, secara kenyataan ya pancen seperti itu. Nek saiki enggak perlu seperti itu. Nggih. Tinggalkan dosa nggih, perkara-perkara sing dilarang, perkara-perkara yang nggih jelek secara aturan syariat ditinggalkan. Nah, kuncine ya siji, kudu duwe ilmune,
ben iso ngerti endi sing elek endi sing apik. Engko sing elek tinggalkan. Ben jenengan termasuk al muhajirin. Wong muhajir niku lebih mulia daripada wong ansor. Pun paham niki? Niki sing berlaku saiki ya ngeten niki, mukmin ya seperti itu, muslim seperti itu, nggih mujahid perang niku seperti itu, muhajirin wong sing hijrah niku ya seperti itu. Niki dawuh Kanjeng Nabi pas haji wada. Pun niki mawon ingkang saged kula sampaikan. Monggo kita tutup kanthi waosan doa, mugi-mugi ilmunipun manfaat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ala kulli hal. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma aftah alaina futuhal arifin wa fahimna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhama malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa dzurriyyatina wa talamitatina wa auladana min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli jahli wa ahli dhair. Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi azwajina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina, Allahumma barik lana fi talamitatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir lana umurana ma'a rahati li qulubina wa abdanina wa salamati wal afiyati fid dinina wa dunyana. Rabbi firli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.